Apa gimana ya ampun ngono kuwi. Kok ngayomi masyarakat. Iki aku. Pak polisi. Ketemu demo, Pak. Gimana? Wes kok ngegem. Lah kene baturku kowe. Mas yo, jalan yo Res. Sit down please, sit down please. You sit down please. Wong lanang iki dugem sing dugemi omongane. Katanya sing nanggapi kok arek dugemi kok. Lah ngopo kok ora dugemi? Coba sekarang. Lah kuwi lak umum wong dol tinuku ki lak nyang-nyangan. Oke, itu. Thank you.
Sak. Ayo, beri mau kan? Aduh. Keringan aku. Tidak ambil.
Melumbuk yang ada ya. Kayak ini mana? Jatuh saya Pak Kami tua. Pak Kami tua ya Bek. Gue jual jalan kuih. Gue Pak Rudin. Lepas nanti tua ki urusanku. Berarti rombonganmu merono. Ya benar. Oke. Kowe merono, aku tak bagian kanca TK iki ora apa-apa. Ya ora apa-apa kok nyates kok. Oke, ya satu merono. Kita sudah sepakat di sini. Kita di sini sudah sepakat. Adewe budal sehingga sekata. Sampai rumah itu tak urusan ini. Pas. Oh, sandalnya pas tau geng. Pak kami tua rati apa-apa dimene. Apa-apa gimana? Jangan ngono kuwi.
ngayomi masyarakat. Ora apa-apa. Kowe plek apa kok ora apa-apa. Batese tengah iki. Saiki wae aku. Apa isi? Ketemu demam, Pak. Deman. Kowe tukang ngegem. Lah kene baturku kowe. Mas yo, yo rono yo rek. Sit down please, sit down please. You sit down please. Yes. Kowe kira apa piye? Kamar. Bisa gambar ngono kuwi napa? Dan kaki kali. Kali. Ini jembatan gantung. Jembatan gantung. Ralah. Kita sudah kesepakatan. Wong lanang iki sing diugemi lambene omongane. Balik. Apa? Wong lanang iki diugemi omongane. Katanya sing nanggapi kok arek diugemi kok. Lah ngopo kok ora diugemi? Dole 50.000. Lah kuwi lak umum wong dol tinuku ki lak nyang-nyangan. No. Joy cangcing lho kowe. Awas, Pak. Oh, kayak jalan ya. Iya. Iso. Jadi kan ada yang gelem. Mek, perkara ngene kok utang ngono iki lho, nggih. Wis nerabas ki lho iki ngopo kok. Bisa turusan iki lho sing wilayahku. Wilayahmu lah kok butuh. Wis perkara-perkara tak buntet kowe rene. Kowe pinter aku lho. Karo bapak ngene. Ya nek nuwun sewu, asline ora kok pinter kowe iki. Asline aku karo kowe iki sing pinter aku. Nek yo aku iki kalah lecet karo kowe. Tak lecet iki lho. Pak wo,
Bawa Kuwi desa Prajekan. ngopo? Jenengku dhuwur. Perkara aku seniman. Seniman prestasi Wis dhuwur. dhuwur. Aku dikei jabatan karo Pak Wong. Kowe iki wis didumi jabatan karo Mbah. Dhuwur lho. Aku dhuwur karo Pak Wong. Kuwi yang ning nggon aboki kantor kelurahan. Utuh keamanan. Malah keamanan kuwi iki. Bayan. Polisi, Utuh. tentara, Utuh. Pokoknya batiku oke. banser. Utuh. Ngeyek. Lha apa? Parkir. Wong parkir ini wong bandakne iki lho kok. Lah batiku oke kan urusan karo Pak Wong. Ku lek lembek itu apik dan juwel. Iki berarti kriminal aja ngono kuwi lho Mbak. Kok menika piyantun sing bermasyarakat. Dojon. Neng ngendi-ngendi acara mesti rawuh. Kok nyapa hati kono. Lho ora. Kowe iki pakai duit ya kok. Ya ora, tapi kan aku bukan semata-mata mikir duit. Ngene iki adewe gawe senenge liyan, gawe guyune liyan, kuwi wis padha dadi amal jariah besok. Kowe amal budawa dhisik nyapa iki. Yo ora ngono lah bocah lah kan jebles semua lho, Ora Bek. jebas piye yo. Wong iki rencana iki yo nggih ya. Iki rencana iki sing aku lak umur pira saiki? Lha kowe lali pikon yo. Aku mau pakku. Iki goblok. Kowe iki juga mendung. Maksudnya iki adewe lak seiya sekata. Ora saya kata. Kowe banyolan aku wae. Kok iki tugase wis dhewe-dhewe. Juga dhewe ora mbok udak ya. Potong seragam. Rokok larang kowe. Ono dijoe. Ya wis dhewe matamu. Kok kaya ngono ki lho. Iki seniore adewe. Mendem kowe lali. Apa? Ya adewe iki lak seiya sekata nganti-nganti wong loro manajemen sing ngatur aku. Manajemen bosok. Apa? Rokok itu aku main Surya. Kowe tak tuku kono. Kok iso dadi tombok aku bedino 5.000. Lah ya salah dhewe kuwi lak selera to. Kowe ra apa cakep. Iki kurang apik iki ngene kok ganti ke 5. Bosok tak cekoni cacat. 45. Batine. Trik. Aku ora rapi. Iki rada banter kok tanggapan iki. Iki wis rada banter kok. Mas Petri menika wis ngejak adewe 3 job. Tidak cocok kaya 100 ya. Ya ora ngono kok. Wis seru ceritane. Prajekan nuwun sewu niki nek ngamati menurut pengamatan saya Prajekan menika adalah penonton terbanyak seni reok Ponorogo. Tepuk tangan buat Prajekan. Prajekan yang luar biasa. Prajekan yang diopen-open pengamanan. Kuwi bukan kok Pak Polisi tok, Apa? tapi satpalian ya enteng Pak. Satpam liar apa? Mereka ketek umur 5 tahun mereka. Kayak delak. Terus mundur. Prajekan Mereka ketek mulut. Prajekan. Luar biasa. Mergo penontonnya rame ngadeg sedaya mboten saged lenggah kan sing mburi ora ketok. Ora ngono lek wong ungguh sing arep iki ngerok kabeh. Ngapa? Samariut. Little body. Lah kok little body iki apa? Sine gatel kok wedi. Hei. Tadi balik ya. Kowe njeblesmu ae lho kowe. Sidang please, adewe nek kene wis suwi ora rene. Adewe kudu nyambut gawe sing tenanan. Kok kene Heri suara tanggapan kok tak tung. Kendange anyar kowe aja ngece kowe kok. Iya. Lambemu ro angger Lambe dhewe kok dilambe. kendange anyar. Kaya lho ben sik iki medhito. Omong tri. Trompet lo payu.